apa to, King? Golek iwak. Golek iwak nek tengah ratan apa nek iwake? Lah iya. Olehmu ndi wi ndelok? Sing penting yakin. Alah, yakin ganji ngasu. Woi. Mangklek suwe. Wih. Adus banyu malian. Bos. Ya. Enam lek nggih. Kok akeh menem iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, cok akeh men kowe. Bukan buta. Nanti bocah kayak mong ya. Mosok sak pencingan ngono wis ilang ya an. Enak ya. Enak pol. Ya kae. No, jawamu iki piye? Jak geger apa piye? Ora. Hah? Panganan opo ngono? Ora dian. Tangane dhewe. Arep apa? Hah? Moles. Tak mau lho. Sana les. Aja nesu-nesu. Minggu kene ya. Kayak gade mama tapani. Asu. Enak to. Enak ora. Ngono gayane Iya. Teles kabeh raimu. Enak ya. Aja nesu-nesu. Aja gampang sume sampe. Ayo. Gampang sampe nesu. Ki kowe emang nyapo golek iwak nang tengah ratan iki lho. Apa yo oleh lho golek iwak nek ratan ngene lho. Sing penting yakin. Aku wis yakin tenan nih mengentuk. Yakin ra oleh. Kamu tak pasar kono. Lah entuk apa ora memang? Entuk. Entuk apa? Itu ora genah. Nyapa iki? Ya, entah aku sowo ngene, ngono kae mengi. Makane aku golek iwak nang kono. Yo saiki malah kowe yo. Ayo. Yo. Ayo. Kom. Ya. Ya. Hei, buang sampah pada tempatnya, Mas. Mungkin dia lah, Pak. Sik. Nyapon nek. Sing ngomong ya aku. Nyawa piye? Kadangku mules. Tak mules yo ngising. Aja-aja dimpet ora? Sing kali. Ora iki kan. Sing kali. Iki ben carane kayak dimpet iki, Pak. Jarene pakku karo makku. Muni kon golek watu. Dia tak golekne watu. Nah, iki. Gawe iki lho. Mending apa ora? Mangae. Makhluk. Wes, larapan nyempet. Aku tak dhisik-dhisik. Kamu gawe. Woi, yo. Gawe dhewe. Ya. Kamu nyapa to kamu iki? Alah, cah tamang geser wis mungku. Arep dijak dolanan malah minggat. Oh alah. Ya, dolan dhewe ya. Ayo, ya. Tuh. Kamu sih. Mohon Pak. Wah,
nom-noman wong pete. Yo dolanan ayo. Yo nglakunya dolanan kok tak nyusun kok. Ngene iki marai Yo. ngobrol lho mae. Yo, cuma sik to kancane. Wis kok ora nyusul. Ya wes, diwangi yo. Kasep. Mau nyusul lho. Diwangi sik mending. Isine apa ora? Angkrane ngake lho. Mendek iki. Wah, Nyusul aku ya. oke. Tak nyusul lho. Angkrang aku. Enak jalan bah isuk-isuk mendung-mendung ruwak kok. Ngene iki lek nang Mas neni Pakku jan. Lek kene ae arep enak rokok. Ngaji. Iki nyapa iki? Enak apa? Ndi? Anjas. Ndi to, Mbok? Di burung batu lho. Tete, kita ndase apa ke? Anak des kayak paling. Parani yo, parani. Yo, ayo. Rokok kowe. Nyapa we? Ora nyapo-nyapo. Lah kok nek kene dhewe? Apa ngene dhewe? Nunggu aku goran. Apa mong kok enek putih-putih mong apa mong? Ayo. Lah mang. Neruh mong. Ya apa? Oi. Ayo. Coba ngono Pakku ya. Ngerti aku. Mau ngewangi ngaret aku rene kok. Gah aku, panas-panas ngaret. Ora urusan, tak omongne pakmu wae engko. Cah cilik ngerokok. Gak oleh. Apa iki? Rokok kowe. Wes. Rasa seneni, cah cilik seneni. Dijak dolanan ae wae dhewe kurang personil iki. Daripada dhek panggah ngono ae. Ayo. Ya Ayo, bisa. Ayo. Pak aku coba meneh Pakku ya. Iya. Tenang e. Tak kamar tak ngomongne. Jarno. Hah? Enak e. Dolanan jaremu mau. Tapi wis rokok iki? Ora. Iya gue. Coba nang Pakku tenan ya. Dolanan anu ya, apa ya? Ndek. Ajon teh. Napa? Lek entek kakean. Napa? Singkonge piye? Mahuk. Ayo golek kayune sik. Oke, aku cilik dhewe mau kalahan. Ora peduli. Sing penting dolanan. Ning iki lek dalan. Kene wis. Kene ae ombo. Ayo. Aku aja. Rek. Bener tak omongne pakmu engko. Dhewe nggih kalah. Ayo kono nang. Golek. Leno. Bicara ora keruan kok. Iya, itu kene. Jadi kongkoni gak Mas. Jadi santai ya. Oh, oke. Ngomong so cilik kongkon-kongkoni. Kira-kira keruan aku rokok malah. Bebahan. Iya salah. Rasane nyeklaki barang nek kono. Ngono ya. Blok. Yo. Kene kok ngono. Mburi. Oh. Dak mana to jene? Iya iki. Aleh. Atas sana, Bro. Karane sawangen. Iya. Lah. Yo. Pinter. Les. Baterai yang gede pinter ya. Ayo. Ayo toh, plolong ae to kowe iki. Ayo. Wes ya. Ora kat mang.
Satu, loro, telu. Wah, aku keri dhewe ngene iki malian nguncalne. Siap iki. Yer, kena nek. Tapi nglindi. Aku sing jogo. Wah. Ya, kamu tak ngene. Oke, jangan pikir yo, oke. Yang bisa. Padahal ya. Wes, Bro. Oke. Nah, itu ragu banget. Andi cacah kayak mengindelike. Ikalan tok. Wah, lah kuwi apa kuwi? Enek bedes nek ngono sitok kuwi. Nah. Alah, singkong. Gile ya. Ayo balik. Nanti ya. Ombeng meng. Karo kepet meng. Lah kae. Kae. Ketok kae, rupane ketok kae, ula-ulu nek kono kae. Iya. Kapok tambah genek. Ngendelik kene aman, kapok kenek. Nanti kepet ini ya. Kapok goleki. Yo golek aku lek temu. Wih, ndurut iki. Ayo cepet. Piye. Nek wit kae to. Tinggal mlayu ayo piye. Ayo. Coba tinggal. Lek tinggal mutok lho. Iki lek mudhun aku. Tam, tas. Logo malah ayu gitu. Ram, tadi aku. Jaran ya. Dun. Udah Kita karek saiki, wedhus renek, gek piye to, Pak? Nanti flash. Nanti iki bari iki. Marane kowe. Foto. Sak elek nang. Nang Jaremu dek galak kowe getak iki. tapi ngenceng ae. Yo, sok ora? Iya. Ya, ayo. Ayo. Aman aja. Yuk, aman. Ayo.
Iya. Mahok dah. Mahuk. Ngapa iki? Aku Enggak. tidak galas program Pak Naik. Enggak. Aku dijak Enggak. tok. Aku Mboten dijak. sanes, Mboten, mboten. mboten.